Adi-adila nage punika kasunod ni Yahya kasih dening wasta Muhammad kasunod dening Daud ingkang wasta Daud kaputra dening Musa kakasih Musa iku kaputra Sweet love. dening Abdullah malaikat putra dening Musa yunika Musa yuniku reke mapan punika kasunod dening Abdullah Mahdi iku nangge kasunod dening Hasan iku kaputra dening wasta Hasan Mane